Halo. Lah iya Mas, wong mertamu Benyamin iku dikeki rokok gelem, disangoni kondom moh-moh kok ya ditampani. Lho, Benyamin iku ngono. Aku wis hafal. Kan aku ngeterno tamune bolak-balik. Kon ndi ae anci ngono. Lah wong sing siji ku lho tangane kok ngene kok sing siji kok ngene. Lah yo aku wis ngerti. Anci Benyamin jual mahal nek jarene wong nom-nom saiki. Lah kondo dhuwit moh ya gelem Benyamin. Lah yo wis hafal aku. Kan aku ngeterno tamune wis suwi. Lah wong aku tau berguru nek ngono bareng. Ngono dadi. Ya sesuk nek anjen wis kasil tak moro Benyamin neh. Lah iya, anci ngono Benyamin. Sik, aku lagi eling lah. Iki Ono aku apa, mang dititipi Benyamin mbok pokoknya eno kuwe, tapi aku lagi eling iki. Apa Mas iki? Lho niki mbok pesane Benyamin Lah iya. persai. Oh, wong sing ditampani ku duit bloko. Ya wis biasa ngene iku wong anci rono mertamu iku njaluk gawan-gawan kok ora dikekno sing mertamu. Malah ditutupno sing ngeterno mbok piye anjir sing ngene iku Benyamin. Lah iya, kok duit bloko sing ditampani. Aku lah lagi eling iki mang arek. Lah iya, iki mbok gawan apa iki Mas? Mbok mboten ngertos kon ngekekno ngono ae mang. Oh, iya nek menawa cocok benak Mas ya. Yo. Sing digawane apik dina tamune iku iki dilali. Wong mergane iki sing dieling-eling duwe. Guru-guru iki ku ora merduka, tapi iki ku mergawe. Oh. Tapi tamune kok pirang-pirang Mas ya do mlebu metu omahe. Iya, aku lagi bingung pun duwe rahasia apa iki. Iya, iki eleke Benyamin iki kemang duit bloko sing di loro. Tapi jaman saiki nek ora mergawe gawe ngono iku lho angel lho. Menawa iki alumni sekolah teknik penipuan menawa. Apa pandhe wis terkenal Jawa Barat, Jawa Timur iku lah menawa. Iya, iku sing mari omongane mlete iku lah menawa. Iya. Arene sak Jawa Barat, Jawa Timur tamune akeh. Tapi mobil iku pirang-pirang tamune. Sing moro Benyamin. Ya, aku lagi yo, tak ngerti kok aduan tamune Benyamin kok. Sugih kabeh ngono tau. Ya wis nek ngono ngene Mas. Iki do balik. Engko sesuk nek anjen kasil do balik rono neh. Nek anjen kasil sesuk do balik rono neh ya. Yo tak balik lah, ana acara iki.